Kita duetin bareng Tirta Nada. Ini cerita dari teman saya Mas Penjol ya. Saya sabar Mas Penjol ya. Masa iya? Biasa Gue disepelekan. iya dagangan. Ya Allah. Teneng opo sifatmu saiki wis beda. Cek. Kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu? Arep kepiye maneh kowe wong randuwe. Aja selak batinmu marang kahananmu. Panas pupusan rasa tresno. Apa iki satenane takdirku sing jawabe. Siramu beda ati beda lambe. Wis kadung rasaku panas rungokno tangisku. Becike saka uripku. Mari pasang rangge lintang ning angkasa. Kowe teko gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku. Sepurane yen gawe lara atimu. Sakno. Mas Rizal, Halo. sing wis ya wis. Gak perlu tak geduni. Sak mengarepe hati-hati. Amin. Insyaallah. Tirta. Lana Jaya Audio Rental Asal Lady Tania Rekod Matur Sembanu. Wayo. Sesat ning jero dada. Arep kepiye maneh kowe wong randuwe. Aja selak batinmu marang kahananmu. Panas pupusan rasa tresnomu. Apa iki satenane takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku, mas rungokno tangisku. Becike saka uripku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku, mas rungokno tangisku. Becike saka uripku. Mari pasang rangge lintang ning angkasa. Kowe teko gawe lara marang tresno.